Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Dumateng para jamaah, para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengawasan ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, wonten kesempatan dalu punika kula panjenengan sami saged pepanggihan malih kanthi maos saha ngaos isinipun Al-Qur'an. Wonten wekdal punika kita badhe maos surat Al-Qamar, nglajengaken melanjutkan surat Al-Qamar ayat 33 ngantos kawan dosa kalih insyaallah. Kedah ngantos kawan dosa ayat 33 ngantos sekawan dosa insyaallah. Terus njelasaken kisahipun para rasul kalawan umatipun. Kelomben sampun kita kaji ayat-ayat saderengipun, injih punika kisahipun kaum Ma'ad, umatipun Nabi Hud ingkang dipun sirnakaken dening Allah kanthi dipun paringi bencana alam, angin kang kenceng, dangunipun 7 dalu 8 dinten, ingkang nyirnakaken sedanten isinipun. Ingkang selamat Nabi Hud alaihissalam lan tiang-tiang ingkang derek Nabi Hud alaihissalam. Ugi sampun kita bahas wonten ayat 23 kisahipun Nabi Saleh kalawan umatipun, nggih. Ingkang titik akhiripun umatipun Nabi Saleh namanipun kaum Samud, kaum Samud dipun sirnakaken Allah. Injih punika nalikanipun nentang menapa ingkang dados laranganipun Nabi Saleh aja nglarani, aja nyakiti unta wedok sing lagi meteng. Unta pinangka mukjizat ipun Nabi Saleh saking ngarsanipun Allah, lan unta kala medalipun saking watu. Mila umatipun Nabi Saleh diuji kawan entenipun unta kala wau. Setunggal dinten giliran unta kala wau jatah ngombe. Umatipun nggih semanten ugi jatah angsal bagian toya. Akhiripun umatipun Nabi Saleh murka, rakus, arepe digagahi dhewe, dipek dhewe, pateni untane. Fa'aqaruha
fakadzabuhu fa'aqaruha. Umatipun Nabi Saleh mendustakan Nabi Saleh. Akhirnya pun untone dibelah, padam dama alaihim rabbuhum bidzanbihim. Dipun syarna akan Allah kanthi dipun kirim swanten suara ingkang bianten sanget ingkang muninipun namung sepindah duer sedanten mati. Jawit yang ingkang nderek Nabi Saleh alaihi salam yang selamat. Dan Allah ngendikaken bidan bihim sebab dosa-dosane. Semanten iki para jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Wonten dalu punika kita badhe nglajengaken ayat 3 Mugi ayat sekawan dosa. Monggo dipun wasrumiyin ayatipun. Ayat 33 sampai yang ke-40. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kadzabat qaum Lutin bin nuzur. كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر
Fadzuqu 'adzabi wa nuzur. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Masuli saking ayat nomor 303. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kadzabat qaum Lutin bin nuzur. Inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut. Inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut. Najjaynahum bisahar. Ar-Raibun tebel. Najjaynahum bisahar. Najjaynahum bisahar. Ni'matan min indina. Ni'matan min indina. Kadzalika najzi man syakar. Walaqad anzarahum batshatana fatamaru bin nuzur. Walaqad anzarahum batshatana fatamaru bin nuzur. Maksudnya malih. Walaqad anzarahum batshatana fatamaru bin nuzur. Walaqad anzarahum batshatana fatamaru bin nuzur. Walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna. Fatamasna a'yunahum fadzuqu 'adzabi wa nuzur. Fatamasna a'yunahum fadzuqu 'adzabi wa nuzur. Walaqad sabbahahum bukratan 'adzabun mustaqil. Fadzuqu 'adzabi wa nuzur. Fadzuqu 'adzabi wa nuzur. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Nggih, Bapak Ibu para jamaah. Ayat-ayat punika ayat 303 ngantos sekawan dosa niki jelasaken kisahipun Nabi Lut kalawan umatipun. Nggih. Kisahipun Nabi Lut kalawan umatipun. Nggih. Injil punika umatipun Nabi Lut ingkang dipun sirnakaken Allah
dipun paringi bencana alam, bumine diwalik, bumine dibledeske, buminya ditenggelamkan bersama orang-orangnya. Plus dipun paringi udan. Ning udane udan watu sing panas. Gitu. Pun enten jenengipun. Gitu. Dadi watu niku pun enten jenenge. Ya musawwamatan inda rabbihim. Dados watu pun enten jenengipun, mula mboten saged luput, gitu. Mboten mungkin luput. Ya. Pripun kisahipun Nabi Lut kali umatipun? Ayat nomor 33, kadzabat qaumul Lutin bin Nuzuri. Umatnya Nabi Lut kadzabat mendustakan utusan Allah. Umatnya Nabi Lut mendustakan Nabi Lut alaihissalam. Apa yang didustakan? Bin nuzuri, yaitu ancaman-ancaman ingkang dipun ancamaken dening Nabi Lut dumateng umatipun. Ancaman dari siksanya Allah, bencananya Allah. Nanti pun dieleke saderengipun. Ning gandeng mboten pitados, mboten beneraken, nyepelekke. Akhiripun kedadosan bencana alam, inna arsalna alaihim hasiban. Ingsun Allah ngirim, arsalna, ingsun Allah ngirim marang dheweke bencana arupi hasiban. Hasiban punika angin sing beto watu. Angin ini mboten namung beto pasir ya Pak. Ya, beto watu. Watu ini panas. Lan watu kala ingkang nibani umat-umat sing bangkang niku wae dilekke ranggugu ning malah ngeyel. Illa ala Lut, kejaba kecuali keluarganya Lut. Sinten? Anak Nabi Lut dan anak-anak perempuannya. Termasuk pengikutnya. Sanajan enten sing nerangaken umatipun Nabi Lut boten enten sing pitados kalian Nabi Lut. Tidak ada seorang laki-laki yang mempercayainya. Najainahum bisaharin, najainahum, kami selamatkan mereka. Mereka siapa? Nabi Lut dan pengikutnya, keluarganya. Siapa? Anak-anaknya. Itu bisaharin ketika di waktu sahur. Bapak Ibu para jamaah, lah napa to ingkang dipun lampahi dening umatipun Nabi Lut kok ngantos angsal pidana kados mekaten. Wonten ayat sanes dipun terangaken. Wonten surat contonipun Al-A'raf ayat 80 ngantos 81. Bila umatipun Nabi Lut alaihissalam ataunal fahisyah, mereka melakukan perbuatan yang keji. Ma sabaqakum biha min ahadin minal alamin.
ingkang dereng nate dipun lampahi dene setunggal tiyang kemawon saderengipun umatipun Nabi Lut. Napa para jamaah? Ayat 8 dosa setunggal. Innakum lata'tuna rijal syahwatan min dunin nisa. Bahwa kalian mendatangi laki-laki karena syahwat. Ya. Tidak mendatangi perempuan. Artinya seorang laki-laki berbuat keji dengan seorang laki-laki. Na'udzubillah min dzalik. Padahal dia punya istri. Ya. Padahal dia halal bagi perempuan yang dinikahi. Gitu. Tapi dia mengumbar syahwatnya, menyalurkan lelaki sama lelaki. Maka dikatakan oleh Allah fahisyah. Perbuatan yang keji. Dan Allah mengatakan bal antum qaumun musrifun, tapi kalian umat yang melampaui batas. Ini surat Al-A'raf ayat 80 sampai 81. Juga diterangkan dalam surat Asy-Syu'ara. Ya. Asy-Syu'ara itu surat yang ke 26. Ya. Asy-Syu'ara, An-Naml, Al-Qasas. Ya. Ini. Ayatnya 165 sampai 166. Atawna dzukrana minal alamin. Kalian mendatangi laki-laki, mengumbar syahwat kepada sesama laki-laki. Na'udzubillah min dzalik. Wa tadaruna ma khalaqalakum rabbukum min azwajikum. Kalian meninggalkan apa yang telah diberikan Allah, diciptakan Allah untuk kalian. Apa itu? Istri-istri kalian. Tidak selera dengan istrinya, ya, tapi selera dengan sesama jen. Bal antum qaumun adun, bahkan kalian termasuk umat yang melampaui batas, kelewat batas. Nah. Niki para jamaah, sebab umat kula dipun bledesaken Allah sebab sak kota wabeh, Pak. Naudzubillah min dzalik. Rakane dipenggak. Niki. Niku riyen nalikanipun Nabi Lut alaihissalam ketamon, gitu. Ketamon injih punika tamunipun malaikat. Ingkang malaikat kala wau ngrubah wujud kanthi wujud injih punika nom-noman pemuda yang tampan sekali. Pemuda yang sangat tampan. Itu malaikat itu adalah malaikat Jibril, Mikail dan Israfil alaihim assalam. Kemudian istrinya Nabi Lut, bojone Nabi Lut niku ajus mun tuwek ning akhlake elek. Akhiripun dados telik sandi tukang kabar. Wah, ning omahe nek tamu cah ganteng-ganteng, bagus tenan. Beritake ning masyarakat. Wah, akhire masyarakat kula nggruduk tenan omahe Nabi Lut. Mantek lawange niku ditendang ibaratipun. Dijebol. Kon nyerahke tamune. Ngantos ngeten niku. Ya. Jadi pun kebangetan lewat batas. Mboten kok setunggal kalih mboten, sedanten. Naudzubillah min dzalik. Atas Nabi Lut alaihissalam nawaraken injih punika
Putrinipun kersanipun dipun nikahi ngoten nggih. Ananging umatipun kala wau mboten purun. Ngantos Nabi Nuh ngendika, "Haula ibanati, iki lho anakku wedok. Wis raben ana." Ngoten niku. Tapi nolak. Malah jawab napa? Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haq. Aku ora minat karo anak-anakmu. Ngoten. Ya. Dan ayat sanes wa innaka la ta'lamu ma nurid. Kowe ngerti to? Lut surat Hud niku 79. Wis ngerti Lut. Ya. Sejatine aku iki ra minat karo anakmu. Subhanallah. Allahu Akbar. Maka itu suatu penyakit akhirnya sangat karena apa? Sangat merajalelanya itu tadi. Kalau kirim bencana alam. Ya, Nabi Lut mboten saged napa-napa. Akhiripun Allah kirim bencana keluar. Kanthi injih punika buminipun diwalik. Kados wonten surat Hud ayatipun 8 kalih. Injih punika falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Falamma jaa amruna nalikane wis temeka keputusane ingsun Allah. Hukume ingsun Allah, ketetepane ingsun Allah. Ingsun dadekke kahanan sing maune ning dhuwur omah-omah ngadeg wit-witan gitu. Ingsun dadekke safilaha diwalik nggih sak wong sisan. Mula alam bisawab keleresanipun ahli arkeologi mulai mengadakan penelitian ten daerah naminipun kota Sodom. Ya. Itu ten laut mati mriku. Di laut mati. Daerah kalau enggak keliru daerah kalau enggak Yordan daerah Lebanon sekitar sana laut mati. Ya. Di lautnya itu nek wong nyemplung kemambang, Pak. Karena kandungan garamnya pun tinggi. Ya. Wallahu alam itu berita yang kalau kita buka mungkin di Google atau itu ahli arkeologi meneliti menemukan bekas-bekas peninggalan mereka, ya, jasad yang membatu. Wallahu alam kebenarannya. Yang jelas ya mereka berpelukan antara laki-laki dengan laki-laki dan seterusnya. Naudzubillah min dzalik. Tapi wallahu alam kebenarannya. Ya. Ini hanya saya membaca secara di internet. Ya. Yang jelas ayat ini nyata. Ya. Allah jadikan tempat yang tadinya di atas dibalik menjadi di bawah. Kemudian wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mangdudin. Kami beri hujan batu. Kami kirim hujan batu. Min sijil dari tanah yang sudah dipanaskan. Tanah liat yang dipanaskan. Seperti juga dalam surat Al-Hijr 74 hampir sama. Terus niku menawi kita maos Al-Qur'an punika ya kadang tiang punika kurang pitados. Ya. Mula kadang Allah ngetingalaken kedadosan tiang zaman rumiyin meh padha. Ning luwih dahsyat tiang zaman rumiyin. Bencana-bencana ingkang dumawah ingkang ngingingi umat-umat rumiyin
niku langkung ngeri, langkung dahsyat dipun bandingaken bencana ingkang kedadosan zaman-zaman sapunika. Ngeten. Enten sing jelasaken hujan batu itu gunung meletus. Ya. Sehingga mengeluarkan batu-batu kerikil yang panas. Saumpami niku mekaten gunung meledos sakniki kados napa? Dereng enten apa-apane. Jadi mas sebutaken daerah pundi ingkang kalau wingi dereng dangu lemah mlaku kampungnya didelepke. Rawsi. Cobi mangruntut saderengipun enten kedadosan niku enten kedadosan apa? Enten pertemuan kelompok LGBT di sana. Hah? Lho ini nyata. Terkadang awake dhewe punika diwacaki ayat kurang ngepek. Kalau ketinggalkan langsung. Sebab-sebab kesyirikan. Allah letuskan gunung. Allah penguasa, Pak. Rabbil alamin. Napa Rabbil alamin itu? Sing nyiptake alam, sing nguasani alam, sing ngatur alam. Langit saisine, bumi saisine. Tunduk dumateng Allah. Nek jenengan mas medsos ngeri. Biasanya gara-gara bencana niku para dukun-dukun mulai bangkit. Ramalanipun terus pokoke iki komentari niko-niko. Sing nunggu niki, itulah diantara sebab bagaimana orang bisa sadar. Entenipun tiang-tiang ngeten niku sing langgengke keyakinan sing keliru. Ya. Yang notabene-nya adalah juga mereka juga diantara umat Islam. Maka kasihan. Mboten malah wangsul dumateng Allah nih malah aduh tambah aduh. Entenipun tiang-tiang ngeten niku. Wonten surat Al-Hajj ayatipun 18. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawab. Kepara nyawang. Nek sejatine makhluk sing manggon ana langit lan bumi sujud marang Allah, tunduk marang Allah, manut marang Allah. Allah nerangaken napa mawon srengenge, rembulan, lintang. Tunduk, Pak. Kon jedul keng etan ya etan. Kayak asluk ten kilen nggih ten kilen. Matahari enggak akan mungkin jadi rembulan dan rembulan enggak akan mungkin jadi matahari. Lintang ya lintang. Mboten ijolan, srengenge ijolan yo. Bulan. Ijolan. Ya, mboten saged tunduk dumateng Allah. Padha-padha bunderipun. Tapi nek pas jedul srengenge kali rembulan benten. Nek rembulan tanggal 1 beda karo tanggal 2, beda tanggal 3, bundere tanggal 5. Srengenge mbok tanggal 1, mbok tanggal tua tetap bunder terus. Sebab apa, Pak? Enten sing ngatur. Lah ten bumi contohnya pun apa? Allah ngendikan wal jibal, jibal gunung-gunung iki tunduk kali Allah. Mboten tunduk kali Mbah Petro. Kali mbah napa melih? Diyakini saben gunung enek sing nunggu iki, nunggu iki. Itulah sebab kesyirikan akhirnya orang itu berbondong-bondong memberikan persembahan kepada makhluk yang dianggap penunggu itu. Yang tidak lain tidak bukan adalah itu pengaruh dari setan. Nah kita umat Islam, ini kayak umat Islam ya. Bahwa gunung-gunung Allah yang menguasai. Meskipun Allah juga menciptakan malaikat-malaikat penjaga gunung, malaikat.
Dulu ketika Nabi berdakwah di Taif, ya, dibalangi watu. Ngantek malakul jabal, malaikat gunung. Nawari Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, nek gelem tak angkat nih gunung iki. Tak tibake ning penduduk Taif aja." Niki. Ning kita dipun perintah supados namung doa ngibadah dumateng Allah. Sebab intinipun sedanten kula sing merintahke Allah, sing nguasani Allah. Mula menawi tiyang ingkang Allah ciptakaken, contohnya manungsa pun diciptakake saka barang sing ino, air mani, getih, ra duwe sikil, ra duwe mripat, ra duwe kuping, ra duwe cangkem, ra duwe sirah, ra duwe otak, ra duwe jantung. Gitu. Barang diciptakake kondisinipun komplit, malah nyembah marang sing makhluk sing ra nyiptake. Maka Allah kan cemburu. Gitu. Diciptake kei rezeki, kei nikmat, malah gelem nyembah karo sing menene wis diuripke, wis diwehi gunung, kon ngenggoni, kon nanduri, kon rawat. Malah sing disembah, sing diibadahi, sing dianggap sing nunggu ora marang sing menehi gunung. Nah niki. Itu suatu kesyirikan. Maka Allah perintahkan gunung untuk meletus. Bumi horeg-horeg, sakni kathah gempa bumi, kathah banjir. Alam pun tunduk dumateng Allah, Pak. Nek pendudukipun iman lan takwa, mboten kados mekaten. Enggak percaya, buktikan. Nek gelem iman, ora gelem bukteke kok. Ya wis gitu. Nek kersa mbuktekaken iman lan takwa, Allah janji ten Al-Qur'an. Ten surat Al-A'raf 9:6. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Nek penduduk desa iki, penduduk kampung iki, penduduk kota iki, penduduk negeri iki padha gelem iman lan takwa beneraken Allah. Ya, beneraken utusanipun Allah. Takwa nindakaken dawuh-dawuhipun Allah, lebih awisanipun. Temen ingsun Allah bahkan buka barokah saka langit lan saka bumi, barokah. Mboten bencana. Enggak percaya, buktikan. Ya. Tapi nek sing mbukteke mrih siji loro ya gitu. Buktikan iku mayoritas, kabeh nek perlu gitu. Ya. Pokoknya ya minimal nggih awake dhewe. Ya. Soalnya nek tiyang sing gelem buktekke niku minoritas, nggih. Bencana tetap akan datang. Juga menimpa kepada orang-orang yang soleh. Tapi cuma orang soleh tadi seandainya juga sama-sama mendapatkan bencana, misalnya pun tsunami, gempa bumi, ditenggelamkan. Tapi dia akan mendapatkan ampunan. Enten. Mila kedadosan kalau wau sebab apa? Masyarakat punika rata. Akhiripun dipun sirna akan Allah Subhanahu wa taala, dipun dadosaken bumi ingkang dipun nggeni punika, omah sing dipun nggeni diwalik kali Allah, grembyang. Delepke sak wonge, sak omahe, sak bondone. Kemboten ketok. Omahe ndi iki? Nggih. Ngaten. Menawi kedadosan nyoto nggih tindak Palu mriku. Dan itu kenyataan. Sebelumnya ada kongres besar komunitas LGBT. Niku. Na'udzubillah min dzalik. Maka orang yang hatinya tidak mau mengambil pelajaran ya akan ada terus seperti itu. Na'udzubillah min dzalik.
Lajeng para jamaah yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat 3 gangsal. Nikmatan min indina. Nikmatan min indina. Maksudipun injih punika nikmatan kagem keluarganipun Nabi Lut alaihi salam. Nalikanipun dipun selametaken. Niku nikmat. Lan dipun sirnakaken musuh-musuhipun. Nikmat. Ngeten. Allah nyirnakaken tiyang sing nentang Nabi Lut. Allah nyelamatkan Nabi Lut lan keluarganipun. Niku nikmat. Senajan bencana kalau kedadosan wonten darahipun Nabi Lut dislametke. Ngeten. Nabi Lut punika tesih nak nduluripun kalawan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sekerabat, Pak. Mula sezaman kali Nabi Ibrahim. Saderengipun tigang malaikat punika ndugeni Nabi Lut alaihissalam mertamu, saderengipun mertamu dumateng Nabi Ibrahim alaihissalam. Ngabari nek Nabi Ibrahim badhe angsal mongan. Naminipun Ishak. Ngeten. Ngantos istrinipun niku Sarah king njero niku pasokat wajah. Wa qalat ajujun akib. Nggih. Ngantos napa niku ngepuk rainipun. Aku iki ajus wong wis tuwa. Berarti wis tuwek. Hakim aku iki mandul, mosok aku duwe anak. Kadzaliki qala qalu kadzaliki qala rabbuk. Si malaikat kalau ngendika, demikianlah ketika Allah berkata, ya. Allah Maha bijaksana dan Maha mengetahui. Ora angel nek Allah niku ngersake. Mandul sing nyetake ya Allah, duwe anak sing nyetake ya Allah. Duwe anak lanang sing nentoke ya Allah, duwe anak wedok sing nentoke ya Allah. Niku namine tunduk dumateng awake dhewe ora iso meksa. Kudu sesuk duwe anak wedok, saged. Metu lanang. Lanang meneh. Disyukuri, wedok meneh. Pengen lanang kaya wedok kaya lanang. Allah ingkang nentokaken. Niku secara takdir manusia tunduk dumateng Allah. Lah niki nikmat kagemipun Nabi Lut lan keluarganipun. Kadzalika najzi man syakar, ya kaya mengkono kuwi lho. Ingsun nyelametke kanggone wong sing syukur. Nggih. Man syakara maksudipun man syakara nikmatallahi wong-wong sing padha syukur kalawan nikmati Allah. Pripun carane syukur Bapak Ibu? Bi taatihi azza wa jalla wa taati rusulihi. Tanda syukur punika menawi tiyang ngginakaken nikmat kagem taat dumateng sing paring nikmat lan taat utusanipun Allah. Niku syukur. Ngeten. Nggih ibadah dumateng Allah. Mila akhiripun Allah selametaken saking siksa, Allah paring pitulungan nggih lan akibat ingkang sae badhe dipun raosaken dening tiyang-tiyang takwa. Nggih, kadzalika najzi man syakara. Ya kaya mengkono ingsun nyelametke wong sing syukur. Jami tenadanipun. Oke. Salajengipun. Walaqad angdarahum, wis temen angdarahum dheweke Lut wis tau menehi pepeling, wis tau ngelekke. Wallahi demi Allah, Nabi Lut alaihissalam wis tau ngelekke, meden-medeni khawafahum. Hadzarahum. Kon mandek, mandek kok. Hati-hati untuk bencana saka Allah. Siksane Allah pedih. Mun dieleke Bapak Ibu.
Walaqad angdarahum batsyatana. Nate dipun imutaken saking siksanipun Allah. Ya. Akhiripun apa? Ngeyel. Nabi ngeyel. Mila kalebet tiyang kang dolim. Wonten surat injih punika Hud ayat 1 sekali Allah paring pangandikan wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadhal qura wa kadzalika ya kaya mengkono kuwi ya siksane Allah bencanane Allah idza akhadhal qura nalikane nyiksa sawijining desa ya wa hiya dzalimatun. Kapan iku Pak Bu? Nalikane penduduk desa kalau ndolim wis dielekke bolak-balik ngeyel malah maidu. Niku namine ndolim. Mula nek pun dielekke kok kenging musibah aja nyalahke sapa-sapa. Nggih. Wis dielekke kok. Nah niku mau dielekke inna akhdahu alimun syadid. Sesungguhnya siksa Allah itu sangat pedis, sangat mengerikan. Itu baru di dunia. Kadzalikal adzab wal adzabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Yo kuwi lho. Siksa ning alam dunya. Lan siksa ana akhirat wis gedhe nek dheweke padha ngerti. Nah niku kisah tiyang pemilik kebune disirnakni Allah sebab napa cetil. Alla yadkhulannaha al-yawma 'alaikum miskin. Pokoke dina iki wayahe panen, aja nganti enek sakwijine wong miskin mlebu kebone dhewe. Njaluk-njaluk. Mula ndang ngruput ayo panene ngruput. Ya. Nah, pokoke sesuk kudu ngruput. Tenang, timik-timik ora krusek-krusek Pak. Kalau kowe alon-alon. Aja nganti enek wong krungu. Gitu. Wah, ternyata sumerep kebonipun pangkling. Nggih. Nggih. Paget. Nggih. Iki dudu kebone dhewe iki. Innal dalun. Awake kesasar iki. Qala ausatuhum. Wong sing paling lurus. Ning kalah. Digrubut tok, keroyok. Alam aqul lakum laula tusabbihun. Wala wis tau tak elekke to. Wis tau tak elekke kan ngoten. Niki Pak. Wala wis tau tak elekke to. Ning kowe ora nggugu kok. Tak kon tasbih, bersyukur marang Allah. Ning kowe ora nggugu kok. Niki Pak. Wis tau dielek. Niki nggih sami Nabi Lut alaihissalam nate ngemutaken ngati-ngati sedulur nek basane dhewe. Hei umatku, tinggalno perbuatan sing keji kuwi. Ora pantes. Ya. Ning ngeyel. Ugi wonten surat Al-Ankabut. Ayatipun sekawan dosa Allah paring pangandikan wa kullan akhadna bidzanbihi. Kabeh ki mau ingsun siksa sebab dosa-dosane. Nggih. Faminhum man arsalna alaihi hasiba. Sebagian umat ingsun kirim angin sing gondol watu menimpa mereka. Bencananya niku. Enten mboten zaman sakniki? Enten. Wa minhum man akhadat usayhatu. Sebagiannya ingsun samber, nek jorosane samber gledek dengan suara yang keras. Enten mboten? Enten. Wa minhum man qasabna bihil ardo. Dan di antara mereka ada orang kami tenggelamkan di dalam bumi. Enten mboten? Enten. Wa minhum man aghraqna. Ya tadi Allah gempakan bumi. Ya, qasafna. Ya. Jadi orang itu ditimbun
Atau istilahnya apa? Gempa bumi. Kemudian sebagian mereka ditenggelamkan di bumi. Dan Allah mengatakan fakulan akhadna bidzanbi. Termasuk umat Nabi Nuh, mimma khati'atihim ukhriqu fa'udkhilu nara. Ayatipun selangkung surat Nuh ayat 25. Dengan sebab dosa-dosa mereka kami tenggelamkan mereka dan kami masukkan ke dalam neraka. Sebab dosa mulai enten bencana ojo nyalake Allah. Koreksi diri kita. Ngopo tuh anak bencana iki? Salahku apa? Ya dikoreksi. Gitu. Tidak mungkin tanpa sebab. Kenapa gunung meledos? Tidak semata-mata gunungnya ambekan. Gitu. Gempa bumi enggak semata-mata buminya goyang, tapi ada sebab. Dan Al-Quran sedang dipun sebataken karena sebab dosa. Kemarin bar pandemi ngeten niki. Gitu. Bar pandemi ngeten niki. Wa ma kana Allahu liyadlimahum, Allah tidak mendolimi hambanya. Walakin kanu angkusahum yadlimun, ning dheweke sing tumindak dolim marang awake dhewe. Mula nek enten sing nyalake Allah adil iki. Ku salahmu dhewe. Gitu. Aja ngarani Allah ki adil. Nah, mesti enak sebab kendoliman. Adanien, Pak. Apa dirampung isan? Nun? Sekalian. Nggih. Akhirnya pun pripun Bapak Ibu? Fatamara bin nudur sasampunipun dipun emotaken. Umatipun Nabi Lut tamaro kadzabu mendustakan. Binudur kalawan pepeling-pepeling niku wae. Ah, opo kuwi? Artinya balekke. Walaqad rawadu an dhaifihi, kedadosan kala nalikanipun umatipun Nabi Lut rawaduhu mbujuk Nabi Lut kedugen tamu niku wau wong sing ganteng banget masyaallah. Malaikat menyerupai manusia. Jibril, Mikail, kalian Israfil. Wah, grutuk kali umatipun Nabi Lut alaihissalam. Nanging Nabi Lut ngalang-alangi. Ngantos nawarkan kalau wau ki anakku ki PN. Kowe ngerti to Lut? Aku kira butuh anakmu, gitu. Saya tak butuhke tamumu serah nang aku. Dihalang-halangi. Sampai pintu ini pun didobrak, dipecah, dirusak. Hanya untuk mendapatkan tamunya Nabi. Ganas betul niku. Keganasan luar biasa. Ganas niku. Nuruti nafsu ngantos ngenten niku. Meksa. Akhirnya pun apa Bapak Ibu para jamaah? Fatamasna al-ayunahum. Tiang-tiang kalau wau mripate diwutakne dene lho. Dadi mripate dadi wuta, Pak. Fatamasna ayunahum ay a'mainahum, kami butakan mata-mata mereka. Allah yang membutakan. Dadi mripate nek cara kasaripun picek. Ya, dipicek ning Allah. Enggak bisa melihat. Ngeten. Iki hukuman melihat niku, hukuman. Malakat sabbahahum bukrotan. Sungguh mereka ditimpa musibah itu ketika awal siang. Artinya masuk waktu subuh, mendekati waktu subuh. Yaitu adzabun mustaqirun, siksa yang kekal. Siksa yang artinya itu maksudipun injil punika mustaqirun ay waqi'un bihim, mesti kedadosan mboten enten tiyang ingkang selamat. Nggih. Sebab watu kala sampun dipun jenengi. Akhiripun Allah ngendikan fadzuku adabi wa nuduri. Mula padha rasakno siksaku lan ancaman-ancamanku. Nggih. Rasakno, delekke nang gugu, rasakno. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim mudzakir. Akhiripun teman ingsun wis gampangke Al-Qur'an ku sinau.
Apa enek wong sing gelem nyinau? Niki, Pak. Papemut wonten Al-Qur'an niku nyoto. Enek para wong sing gelem gatekke. Niki istilahipun papemut lan ajakan. Ampun ngantos kita punut yang nglirwakne Al-Qur'an. Bapak Ibu para jamaah sampun nebut isa nyuwun pangapunten. Niku nembe kita waosaken lan kita waos maknanipun surat Al-Qamar 33 sampai 40. Mugi-mugi dados pepimut dumateng kula panjenengan sami. Intinipun boten enten musibah lan bencana ten bumi punika ten alam punika kejawi sebab dosa-dosa nipun manungsa. Dosa-dosa kita sedanten. Mila kita kata istighfar, tobat dumateng Allah, ningkataken ketakwaan dumateng Allah supados daerah kita dipun jagi saking bencana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.